jarimu nang WC ke lho wis kosong. Ditahan sik, Dek. Lapo ditahan lho, Mas? Eman, Dek. Gek tas mangan sate kok. Teko pasar to, Dek. Iya, Mas, saiki apa-apa larang lombok mundak, bawang mundak, tomat mundak, LPG telat jatahe blonjo iki minus wis wayahe mau tambahi, Mas. Tak takoni. Siap. Udan-udan ngene iki penake lapo, Mas? Cocok, Dek, wayahe ganti oli. Ngarep wae udan-udan ya penake ngiyup ben gak basah. Tak gawakno tisu iki lho. Gawe opo le, Dek? Lah polahmu ae kaya jaran kok. Maksudnya piye? Iya to, Dek. Ben gak kelalaran. Dek, nek ana wong kesurupan berarti pikirannya kosong. Lah nek aku aman gak ngarah kesurupan. Mosok pikiranmu gak pernah kosong, Mas. Lah pikiranku selalu ono pean kok, Dek. Pean serius karo aku to, Mas. Serius lah, Dek. Sing temen kok lah bujuki. Isuk-isuk nyapu lirat cintaku padamu sampai kiamat.